rasane kaya ketiban daru lintang kamulyan nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wengi gonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane iya mak pelong. Yeay! Oh enak ya. Hey! Dadaku rasane maaf dong lego atiku wis ranyat nyujuk jantungku saiki wis mari ngeluku Mas Eko Krisyanto ablon dadaku rasane maaf dong lego atiku wis ora dadi jantungku saiki wis mari kangenku yo rasane hey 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 yo maklo rasane kepiye coba Mas Eko kanca-kanca audio Indonesia saja sih kontrolnya tambah nih rasane kaya ketiban daru lintang kamulyan bumi paling dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku janur gunung rasane ora rugi rino ngikutku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane ya makna rasane lan makna wis ora keciraku kesaiki wis mari ngaluku ayo aja oploran terus dadaku rasane wis ora dadi jantungku saiki wis mari kangenku ayo rasane oh iya iya rasane kepiye Mas Eko Kertowijoto spesial pelak rasane kaya ketiban daru lintang kamulyan bumi paling dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku janur gunung rasane
suwer rasane ya makra rasane bla Kusurawatari sarapanku sambel korek sego jagung rasa ana watu zaman apian durung usum sabun pabrike roti bangun among cukup anduk sarung adolananku motor cilik saka Lampung. Ayo bareng dong, besok. Abis sekolah besok terbaris. Pakai kerek botas wis. Abis sekolah besok terbaris. Pakai kerek botas wis. Yo, Mas Joko spesial kanggo keluarga besar Bu Nati. Iki kula tembangake ngeten iki menapa to Mas? Silsilah Kyai Jawa pun ngantos ninggal jawane. Nggih. Kula bes kontrol baris gegere kendang wis-wis. Jer sakniki mboten kok wonten ing pranatan daerah kemawon. Nggih. Pucuk pimpinan mulai pusat sampai ke daerah niki isine mung rame perkara parkir. Lho, parkir. Lah dulu undang-undang parkir rampung-rampung ngene iki jajale. Nggih to. Mula kula gaweke tembang ngeten niki. Wis kolo wis kontol baris. Gegere ra wis-wis. Mbok ndang wis apa ora wis? Lho sing terakhir, bis kolo bis kontol baris. Gegere gek mbok ndang wis. Lah niki, Pak. Oh iya. Ngoten lho. Dadi nek paling mboten lagu niku ada edukasi mengajak masyarakat untuk menanamkan persatuan dan kesatuan. Iya, hebat banget. Ditimbali kalian keluarga besar almarhum Bapak Samin. Alhamdulillah. Kanjeng Ibu Kuti. Yalah, Mas wit tahun 2000 oleh angen-angen Pak Samin. Nggih. Nyatanipun dereng kasembadan kula kepanggih piyayinipun. Sampun dipun kersakaken dening Gusti Ingkang Maha Agung. Pinundhut dening Gusti Allah. Nggih, mugi-mugi kemawon piyayi ingkang rawuh sedayanipun dalu niki insyaallah mboten kok kalih mirsani ringgit kemawon, mboten kok golek hiburan kemawon, nanging kasuwun dening Bu Narti keikhlasan ing penggalihipun ndedonga mring almarhum Bapak Samin ingkang sampun kapundhut. Mugi-mugi saged mapan wonten ing alam kelanggengan. Tinampi ngamal jariyahipun dipun panggenaken sisih tengenipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kasuwargan langgeng Mas Eko. Amin. Lah kejawi nang napa niku jeneng nadaripun Ibu Narti wau dina niki panjenengan nggih bersyukur. Amin. Senajan warondo. Wih, rondo nggih. Lah pripun ditinggal ingkang garwa kok? Heeh. Kuat rasa sentosa le momong putrane 5 ki putra kabeh, lanang kabeh. Sing diarani bapak ki kon bupak, sing diarani mbah kuwi kon tambah, sing diarani biyung ki jaluki pitulung, sing diarani ibu ki pengabdiane tetep dadi babu.
Nyatane putrane 5 wis dewasa kabeh, nyatane sik nggula wentah, sik nunggoni, sik ngopeni. Alhamdulillah. Niki tanggung jawabe Bu Narti abot, Pak. Masya Allah, jan kula ngati gumun setahun jembleng serendeng. Pripun, Mas? Dagelan kok iso dilebokke omah, metu liwat wong tukang ngadang barang lagi. Niki to. Lho pancen yo nggone tempate susukan kok, Lah Mas. susukan piye kene petuk tukang gawe kopi kurang saitik dirangkul to, Pak. Heeh. Sing tukang isa-isa gelas itu. Heeh. Likmat. Yo ngerangkul ambune lombok tok. Mau yo titip kok kali Oh, aku lho, nggih. ngogekno tembang apa tembang lagune aku lali Kae mawon. bojo loro, ngoten. Oh, bojo loro. Nikmat niku senane bojo loro. Mula Bu Narti alhamdulillah sembah nuwun. Sampun nganti Mas Eko lan jangkepipun kula kalih Mas kula Jok Kluthuk. Kula panjenengan lak sampun donga to Mas. Nggih. Mas Kluthuk kersanipun paring pewedar Hmm. sabdo dateng tuan rumah Bu Narti. Iya. Nika sebabipun menapa? Mumpun kula sepuhke Mas. Nah, bener. Wane nggih mboten iso apik warnane. Dadi Nggih. tak sepuhke malih kuning neh. Oh iya. Ngono. Ayo melu omong to, Mas. Aja mek pas klitik terus sampean mek tulah-tuleh ngono. Larung bocah omong lho, Pak. Lho yo paling tidak ki memberi selo. Jak ngomong sik lagi kula mengki lagi jawab ngoten lho, Bos. Oh, ngoten. Dadi Nggih, ngenteni leh kula ngejak omong. Nggih no, kula wong kula niku lek jenengan sik jagan karo kritik, kula mengki nyelo-nyelo kok dikira aku ki kurang sopan. Oh. Dadi yo kula niku yo ngenteni napa jenenge lereme ngendikane jenengan kalih kritik lho, Bos. Oh, dadi golek selo selaning selah. Iya. Ngoten. Dadi Iya. Mas Kluthuk niku sing diarani wong sing empan nggawa Lho nggih papan. lho, wong Iya. Jawa kok, Pak. Dadarane Jawa ngene lak yo iman-iman mengkelek kula kumo lancang. Lah gene kok mau metumu telat ora bareng aku. Kok sing jagon karo Bu Narti suwi iki ya ngopo ngono lho. Lho yo iman-iman no. Lho, Eman-eman ngopo? mumpung ron sik rondo yo aja lho. Kok mumpung sik rondo wong ya paling ora ki kaya ibu. Tegese tak dongakne ngono lho. Oh, Muga-muga no. jenengan niki sak samenipun ditinggal Bapak Samin tetep kuat, tetep jenengan iku tetep rasa ngopeni anak 5 cacahe. Lah iki sing mau diaturke tok lak ruwatan. Ruwatan iki mulane anake 5, Pak. Sing 5 diarani lanang kabeh iki sing diarani Pandhawa. Pandhawa 5. Pandhawa 5. Iki kudu diruwat, Pak. Sebabe Mulane Bu Narti niki sing iso diarani wong Jawa sing ora ninggalke Jawane. nggih. Anak 5 ki sing diarani Pandhawa kudu diruwat, mergo lek ora diruwat kok dipangan Bathara Kala. Kok ngerti Lho to? nggih no, Bos, Kowe wong kok Jawa. ngeden-ngedeni ngono Sik. lak Loh, nyalonke Iki ora ngeden-ngedeni, iki ilmu Jawa lho. Kriteriane sing dipangan Bathara Kala ki liyane Pandhawa apa umpama? Enek anak siji, untang-anting. ontang-anting, kuwi ya kudu diruwat, Sebab yen nganti ora keruat. dipangan Bathara Kala. Lho iki lho, Kuwi Pak. jarene para winasis biyen ngoten niku. Iya. Nggih mboten? Nggih. Lho ngoten niku lho, Bos. Enten malih Nggih, apa umpamane? anak loro, Lanang anak wedok. wedok. Heeh. Jenenge apa niku? Apa jenenge? Anak wedok lho. Lah iya apa aku malih jenenge apa? Halang ora mudeng iki piye jenenge. Lanang wedok ki loro ki apa jenenge nek wong Jawa ki ngarani. Lho, aku ki wis ngertine aku ki gendi takok karo sampean ngono lho. Lah yen wis ngerti nyapa teko. Lho, ngetes sampean ki ngerti apa ora sepiro Aku jero apa salah kok mbok kentes barang. ngetes. Sampean ki jero Di- cetek ilmumu sepiro ngono lho. Mbok tes ki apa sekolah piye aku ki. Lho, wong ditakoni kok Wong ora ngerti lak wajibe takon. Ngono. Anak loro ki jenenge Kendana Kendini. Hei, nek dinikoni jenenge Kedono Kedini kok Gendono Gendini. Wes, Kedono Kedini. Lah, kuwi lho. dadi pangane Bathara Kala. Lek ra diruwat pangan Bathara Kala, Bos. Hmm. Wong Jawa ngoten niku. Iya. Terus enek neh lanang wedok lanang. Sendang Sendang kapit pancuran. Nggih. Kuwi kudu diruwat. Lek ra diruwat dipangan Bathara Kala. Lho Iya, kuwi. iya, iya. Sing kudunane Jawata Loh, tumurun marang iya lho, wong Kuwi. Jawa ngene iki lho, Bos. Nggih, Iki ilmu nggih, Jawa lho. Nggih. Enek wong wedok lan sewu ijen Heeh. jam 1 bengi wirawiri ning dalan. Heeh. Kuwi kudu diruwat. Lah kok wong wedok wirawiri ning pinggir dalan kok Kudu mbok diruwat. ruwat? Iya lho, Bos, jam 1 bengi ke Lah ndak diruwat. kuwi dipangan Pak Eko. Oh, lah contongmu mbleset tok. Lek Mau Bathara Kala kok saiki Iya, Pak Eko ki Berarti lho. lah, iki pengen madakne aku karo Bathara Kala berarti. Sampeyan iki lek muni mboyo sing apik lho. lho nyapa to ora apik iki. Lho yo ngomongne anak anu wong wedok metu bengi terus dipangan Pak Eko ngono bareng kowe menjatuhkan namaku apa aku crunguan karo tukang ngonoan ngono piye Mas? Lah tahu apa ora? Biasane iki lek aku ngelokne, lek sampean ora nesu berarti kan sampean ora tahu. Dan lek aku ngelokne sampean nesu berarti kan tahu ngalami.
Wong kuwi nek nrimo ora tau lelaku. Ora tahu iya, Pak. Mesti biasa. Biasa. Dalam menyikapi enggak ada konflik. Nah, sadar. Ngono. Kok sampean nesu ki perasaan Lah nesu banyak lagu gawe ya karo iki wong loro kok. Dadi padha ngertine kok. Mulane Loh. dhek ya buka wadi. Nun sewu ya. Piye, Mas? Ki sing golekne iki lho. Loh. Sik to iki kok malah mbok calke ning aku ki ngopo wong aku Lah ora biyen melu. wis oleh awakmu mosok sing golekne kae. Iki akhirnya terus ora diwehne awake dhewe terus dipakan dhewe. Kowe iki yo ngawur kok iso. Ngene iki sing Ngene, diarani Sing jane Ibu Narti ki entek-entekan, Pak. konten-konten iki malah piyayi sing turah ngene iki. Sing jane entek-entekan ki nun sewu. Beliaunya itu nun sewu. Insyaallah sedekah biji. Sik. Ndasmu dirubung laler ngapet iki. Anu, belakonmu gedean. Ndasmu batang. Tegese iki insyaallah keluargane Bu Narti menika golek hiburan ning dalu menika. Amin. Nyenengne wong akeh sakmene mbane. Iki nun sewu. Eh. Pak Samin iki selamat donya akhirat, Pak. Amin. Mergo bengi iki ngentekke ragat, golek nikmat, Golek nikmat ben adoh saka saka laknat, laknat disuwun saka Gusti Pangeran, Insyaallah insyaallah gandul selamat donya donya akhirat. Kula niku wis bel-belan kalih Pak Samin niku udakara niku 1 tahun yang lalu. Kok bel-belan piye to, Mas? Kok Pak Samin ora anake wis Zaman sik sugeng biyen. Loh, Pak Samin apa Pak Sugeng? Samin ki piye Ibu Narti ki garwane Pak Sugeng kok iso. Kok zaman Sugeng biyen piye to kowe iki? lho garwane Pak Samin. Lho Makanya lah Pak kene iki lek ngomong jalan Lagi. pireng ki. 1 tahun yang lalu sing Nah. zaman Pak Samin sik sugeng. Lho lah iya ta. Ki Samin apa Sugeng jajal? Pak Samin sik urip ya. Iya lah ngono. Enak. Kula telepon-teleponan, Pak. Iki, Wong yo anake niku kalih kula kan kaya adik kula, Plek Pak. plek iya iya. Sing rabi dalu niki kaya adik kula, Pak. Iya, padha karo masalan bareng kuwi. Nggih, Alan iki kaya adikku, sing rabi iki kaya adikku. Lho. Lah nek adik kok kowe ra duwe pamrih. Kudune ngene iki nek rumangsa keluarga bate yo aja duwe pamrih. Wong urip kuwi nek duwe ngilmu sregepa mulang, duwe tenaga yo sregepa rewang, duwe duit yo gelem nyumbang. Ngono lho. Teko sing manten. Nyapa? Iki bengi iki. Pripun? Nun sewu lho. Lho. Kowe tanpa pamrih berarti iki. Aku ora oleh apa-apa sing bayar mek wedok. Masyaallah. Berarti sampean ki leh mbelani keluarga, leh kekancan dadi dulur kaya ngene iki prewang. Ngomongku nek ngene bocahku yo ngono, tapi ku turane wis aku. Oh, mbok dadekne siji to. Oh, edan iki kok iso. Tapi hebat lho, Bos. Bu Narti iki jan lho. Duwe gawe hebat. Yayine pripun? Jos Amin. lembah manah sak sok sedakoe gede. Pirsa piyambak Ini iki padha karo Pak Samin biyen. Nyatane iki suguhan iki ngentekne iwak rong blumbang iki lek ra Bu Narti iki. Niki Lambemu sing- kuwi iki trayok asete kene kok iso. Kuwi aset kok iso. Oh, tak kira lek nggo suguhan tamu-tamu. Lho mboten, mula ki ndelok papan panggonan Ini, ki dipaske. Tak nunturi manten aku. Turono. Sapa jenenge manten mau? Lho, kowe iki jenenge Kemantene Mas Rizal. Zal. Ndi Rizal? Zal, Udu Rizal pengedram lho Rizal. ini Zal. Dadi kaene mosok Yamine sarepe ho iki lho Zal iki. Tamu sing akeh ngono ya. kowe iki kok ngurusi wong manten anyar ki senenge ngene iki. Mula ditanggape wayang iki nggih nylimur. Wonge ben delok wayang do ora kopen karo mantene ngono. Terus dhek arepe nembang CTT. Apa kuwi cis tipis-tipis. Ya kuwi. Oh no ya. Dadi wong lanang kuwi kudu tanggung jawab Pak Eko. iki lho Pak. Wong lek wis rabi, Zal, kowe kudu iso nyenengne bojomu. Wong wedok kuwi nun sewu, kowe lek wis siap dadi hidup berumah tangga dadi wong lanang, kowe kudu bisa nyukupi karo keluargamu. Ngomongane ya apik. Sebab wong lanang kuwi Aku dadi presiden rumah tangga Adike kudu ra tau murah. Tapi aku demen lho karo omongan Mas. ora tau ngerti aku ya adike dhek tutur-tutur ngono kuwi. Ya lagi bengi iki tok. Rizal, Dina kalungguhan iki dadi Jenengan nggih percaya. wong lanang kuwi tanggung jawab gede, Zal. perkara Kowe kudu nyambut gawe Kelakuane murakabi keluargamu. nek nek mergo Sembar. omongane apik Mas. Lho kene biasane lak sing kulino kumpul lak kula. Dadi sampean Mulai ora tau ngerti nek dhek iso tutur-tutur ngeten iki ya. Oh iya. Wong Biasane- wedok kuwi Biasane ngoten niku didelikne Mas. Engke, Heeh. kudune lak jenengan sing luwih sepuh. Ah. Ngoten lagi jenengan wedal sabda ular-ular. Lah mengke pas sing teruske kula terus kare Iya. Mas Lutuk. samu Jenengan mendel mawon. anu Zal, ini aretmu Zal. Mbok ki apa? Bacok Eko ya.
Nyapa kok nesu ki ya Malah ngapa? kene jelas iki malah omong malah dhewe teko. Lah aku kuwi dijak omong iki Ya tapi aku jelas nih nuturi manten lho. umpama ndak ditakoni Mas kritik aku yo ora arepe omong. Ya sampean yo kudu menyadari sik Eh, Mas Jo kritik iki lho Wong Mas Jo takon sing ngomong. wajibe dijawab. Lah iya. Lah lek aku ditakoni Mas kritik ora jawab berarti aku dosa. Lah kuwi lho. Ya tapi yo sampean yo kudu ngomong sik dik lho Mas Gulung sing ngomong lho. sing- Kudu ngomong lho. Diarani wong tuwa ngerti tata krama coba sita ki ya ngene iki. Nah, Kok mbok kuwi lho. salahke. Jar. padha karo wong uluk salam ngono Nah. kae lho Mas. Kuwi Ngono lho. Ngapa? Uluk salam kan yo uluk salam ki sunah wajib bagi yang jawab. Sing ngomong Assalamualaikum, waalaikumsalam nah ki ngono wajib. padha. sing ngomong sapa? Lho, lha awake dhewe mertamu ngono dijal. Dadi nek ngendi-ngendi papan nek ngendi-ngendi panggonan, Nah. uluk salam kuwi sunah hukume. Contone ngeten lho, wajib contone. bagi yang Contone ngeten Pak Eko. menjawab. Pama nek wong liwat ngarep omah. Heeh. Nuwun sewu. Lah terus sing Oh. di omah monggo. Lah Nah, enak. kuwi yo Nodha wajib. karo assalamualaikum, Waalaikumsalam. waalaikumsalam. Berarti lu salam Lho, sunah bagi yang uluk salam, wajib bagi yang jawab. sing ngomong sapa? Sing ngomong ya aku no para kiai, para Ulama. ulama padha ndhawuhke ngono. Berarti ora tau salat sampean. Lho, kok salat iki piye? Piye to? Sampean tau terus jamaah ora? Tahu ning masjid. Lu saya pas imame kae. Heeh. Bil alamina innaka hamidum masjid. Hmm. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cel nemburi sarono. Waalaikumsalam. Ya ora? Sapa sing ngomong lek salam ki jawab? Loh. Ayo. Lek kuwi seje, wong kuwi salat kok Tapi lek salam, Pak Dalang. Pak Dalang. Piye? Jenengan malah kisinan to, Pak. Ora Kudune kisi. berontak no. Piye aku ndak duwe argumentasi kok. Loh. Ndak duwe pertanyaan liyane aku rohku ya salam ki Karena wajib. itu tatanan nggon pawiyatan beda nggon beda ukara. Lah, Ngoten lho. kuwi pas salat Nah, ngono. seje meneh. Seje Mas. meneh. Kok kabeh kok gebyang. Mergo kae ning ngarep ora entuk disalami, diwajib dijawab. Mergo kae imam. Imam. Ngoten lho. Nggih. Ngono. Imam kuwi nggene ning ngarep Ngarep. dadi lek wis muni salam mburi ora Itu. wajib. berarti Nah, lek salat, lho, sing ngarep dhewe mesti imam. lek salat Lek salat kudu ning ngarep dhewe, imam. berarti ora tau nglayat sampean. Loh, iki apa neh iki? Ya tau to nglayat Lek salat ki ning ngarep dhewe sinten? imam. Ora tau nglayat sampean. Tanggung jawabnya menungso ki sing dilakoni Iya. paling Tau nglayat mboten? Nglayat tau Salat jenazah tau? takjiah to? Tahu. Salat jenazah. Tahu. Buri dhewe sapa? Makmum, Makmum, ngarepe makmum, imam, Imam. ngarepe imam. jenazah. Sapa sing ngarep dhewe ki imam? Berarti ngarep dhewe jenazah. Ya? Lah iya, Sakjane ngono iki ora wajib, Mas. Jenazah jekek ning mburi ndak apa-apa sakjane, ora apa-apa, Mas. tahu tak dekek mburi malah mencolot nduk ngarep kok. Iya apa? Kok iso mencolot iki rumasamu kaya jenazahe sapa ae kok iso. Nuturi manten wah. Sing Kalau tatas sing titis marah, tetes Mas, terwaca lho, Mas. Sampeyan ora usah dadak takok karo Mboten, aku. Mas. mboten. Aja nuturi. Lek Mas Kowe aja nuturi. Aku ya dulurmu lho, Kakang. Cukup pun kakak. Kepiye-kepiye apa sing mbok lakoni aku ya melu nglakoni. Lek perlu tutur manten. Ora nek percaya karo kowe. Loh. Sing tak rasake ya sampean rasake. Sing nuturi aku. Apa sing mbok omongke aku ya iso melu ngomongke, ngono lho. Sing nuturi aku. Ale, Ora entuk iki. ora cocok karo omonganmu. Ayo diteruske. Sukimir. Sumikir. Sukimir. Dadi Nggih, sampean mboten. rasa dadak Nika takok. lenggahaken sepuhipun, Mas. ora usah dadak takok aku lek Mas 15 tahun, Pak. Rabi ra tau geger. Masya Allah. setia banget karo wong Loh, wedok. ora mergo aku wedi karo bojoku. Ora tau geger wong iki kaya aku ngono. Wah, langsung minggat. Wong lanang kuwi yen padu, aja sok ning jero omah amel Betul. bojone. Ya, Kok nek nganti wong lanang padu kumpul karo bojone meneh, iki amarah ini akan selalu terngiang-ngiang di dalam pikiran. Bener. Sing apik tinggi ngulunga. lunga golek liyane. Dadi Kok iso lunga golek liyane. iki golek hiburan. Ayo mboten lunga ki Mancing. ndelik golek papat. Aman sih ngono lho. Ayo. Wis karep Wow, weh. Ya. Monggo Mas Rizal. Ya. Mas Rizal menika lenggah. Dal, sampean siji kudu iso Mas, nyenene bojomu. Mas Dede kok aja melu omong lho. Mboten, Pak. Pas ini ki meneng. Mboten. Anu dua kowe teko anu. Mboten sing terakhir niki. Nggih, nggih. Kelima. Sampean ki kudu iso nyenene bojomu mergo mbiyen ki beda mbiyen sik bujang saiki hidup berumah tangga. Nggih, nggih. Jal, wong wedok ki mudah.
Kowe kudu iso nyenengi wong wedok. Wong wedok ki anggere mbok tukokne sandangan, perhiasan, mbok wehi dhuwit, istane omah mesti ayem. Kowe iki kaya semugih. Wong wedok iki ya butuh hubungan biologis barang. Lho wis to, lek wis mbok tukokne klambi, mbok tukokne mas-masan, mbok wehi dhuwit, awake dhewe rasa butuh mesti ditawani. Lho wong wedok wis tenan, Berarti jujo. diujo bos. Loh, Wong wedok ki lek wis sembarang mbok tukokne, skincare mbok tukokne, los. Seto, sampean biasanya wong muni-ngono mesti enek tulodo enek contone. Lah iya to. Ngono lho. Heeh. Bojomu kok tukone skincare? Lah, Berarti bojomu mbok ujo. bojo ki njaluk dhuwit nang sewu. Mas, njaluk dhuwit blonjo pira? 2 juta, tak we 5 juta. Masya Allah. Wong sugih bos. Anakmu budal sekolah. Sekolah ke sangune 500.000 bos SD ke. Lah nek gantek. Tak gepuki mulih. Loh. Ngawur ya iki. Iki apik tenan lho. Oh, berarti kuwi fasilitas omahmu, Wong los kok. berarti omahmu fasilitas Lho komplit. iya lho bos, mampu kok. Tempat olahraga Olahraga enek lho. Mulane omahku cilik tapi tingkat bos. tingkat pinten. 7 lho. Loh. Lantai bawah, Ruang tamu, lantai 2, lantai 2 ki ruang keluarga. loh, lantai 3. Garasi. Dadi mobilku mlebu cek angkat lift. Loh. Edan, Pak. Iki kelasnya wis artis Iya, tenan. Iya, selebriti. awake dhewe iki nyambut gawe mbiyen kok. Tinggo apa lho? Lantai bawah napa, Pak? Kopok li jane iki. Lantai bawah. Lantai bawah. Lantai bawah ruang tamu lho gede. Lantai 2, Olahraga, lantai 3, garasi, lantai 4 napa, Pak? kamar tamu, Loh. Lantai 5, kamar keluarga, khusus lantai 6. jogging, Loh, olahraga. Tiga olahraga, Loh, tiga lantai 7. alat fitness full. Eh. Lantai ndul dhewe Iki. jeding. Sirkulasine kwalik. Lho, jeding lek ning ngisor kuwi mudune kesuwen. Tak dekek ning dhuwur sret, paralone tekan. Ces, tak gawe transparan. Paralon sing bening ya. Iya bening lho. Dadi lek ceplok celurut. Masya Allah. Lah kuwi ndane bojomu lemu rasa guling-guling kuwi. Mangsane Ora. Kamar mandi ning dhuwur iki lho. Wis sing toilet. baku ngeten, Pak. Pripun? Kuncine wong sukses Rasa kuwi nuturi. ya setitik tak urun to, Mas. Jal, Kuncine wong sukses menika napa, Mas? kuncine wong sukses karo wong wedok. Kuwi pokoke wong wedok sing penting ki dadi kunci ki kuncine ki wong lanang, gembok iki wong wedok. Kuncine wong lanang Gemboke wong wedok. aja nganti yen Mas Rizal kuwi sebagai kunci. Ngleboni gembok liyane. Ya apa? Mergo ora cocok. Oh iya bener. Kuncine Nek kuncine iki ora gathuk, kuwi ora bakal gembok kuwi ora bakal buka. apa iya? Lho iya no, Bos. Kunci kuning ndi enek. Lah kowe berarti kowe tukang bandrek. Tukang bandrek kowe. Wis elek kok. Gemboke wong wedok, insyaallah gembokmu ki mbok rapeti, kuncimu mbok rapeti, insyaallah hidupmu akan menjadi keluarga yang sakinah mawadah. Sing ora ana bakal sing misahke ya kuwi pati sing misah. Alhamdulillah. Sik. Wong Nyapo kok diarani gembok? gembok ki Artekno. gem ki saka tembung gem ki gemati. Wong wedok kudu gemati karo wong lanang. Saiki akeh wong wedok sing ora gemati karo wong lanang, Pak. Tangi turu wong lanang ora digekne kopi, ora digekne teh, isine buka HP tok. Wong wedok iki kaya ngono kuwi, Pak. TikTokan kuwi. TikTokan. Sopo, Mas? Bojoku dhewe. Kok lek kemetak iki lho. Lho iya lho, mayoritas wong wedok kaya ngono kuwi. Iya, iya, iya. Wong lanang iki sia-sia. Sabar, Mas. Wong lanang iki lara. Sabar. Sambut gawe lho, Pak. Sabar. Kowe iki jan kowe iki tak tuwekke lho. Masa Bojomu kuwi nganti kaya ngono kuwi. wis ora bojoku tok kabeh wong wedok ngono kuwi saiki. Insyaallah sasa nangis. Lek ra duwe dhuwit iki ra disugi apa, Pak? Wong wedok iki nyelong wong lanang iki nelongso, Pak. Lah kene cek iki bojomu kok kaya 50 sampean yo nyusul turu dhuwur. Terus dhuwure bojoku yo watuk. Piye? Aku watuk, Pak. Tak kok bojoku Ban mbok 50. 50 tok, aku turu dhuwur to, Pak. Tak kok aku watuk to. Tak kok bojoku lone. Watuk. Sakete watuk. Mosok 50 watuk ra entuk. Mulane wong wedok kudu hati karo wong lanang. Gem mawon apa, Mas? Gem ki gemati. Oh. Tadi wong wedok kudu gemati. Mbok. Mbok. Mbok ki saka tembung mbok ki kon tombok. Tegese lek wis dadi mbok, insyaallah kowe iki kudu dadi ibu sing bekti, kudu dadi ibu sing setiti. Mergo ana dawuhe para winasis, surga di telapak kaki ibu. Iki lho sing diarani intisarinya di sini, Pak. Ngono, Sing Pak. kakung ibarat kunci. Kunci ki kun carane keluargamu ki saka kowe wong lanang. Ya wong lanang ki dadi presiden rumah tangga, apik insyaallah keluargamu dadi keluarga sing becik.
Mergo kun kuwi enek telu. Enek telu. Kun payakun kuwi enek telu. Enek telu kun sing madangi jagat karo kun sing mangklang jagat karo kun sing nggawa rejeki utawa nggawa panganan. Loh, kun iki telu, Mas. Nggih no, Bos. Pertama kun Sing madangi jagat. Kuwi kunang-kunang. Oh iya, Pak, murup. Madangi jagat. Heeh, murup. kunang-kunang. Iya, iya. Ana kun sing ngangklang jagat. Apa kuwi? Kuntul. Lekok. Kiper iya iya. Kun kang kuntul. Kuntul. Iya, iya, iya. Kun sing mawa rejeki. Kuwi ana jenenge kundangan. Loh. Selamatan Selamatan. yasinan kuwi mulih nggawa rejeki. Oh, Ning iya. aja siji kun sing nggawa pati. Apa kuwi? Kunduran truk iki bayar. Wah, apik lho iki. Lah ngrungokne iki ngelmu. Kunci ciki cintailah keluargamu sampai akhir hayatmu. Amin. Karena keluarga itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Karena cinta adalah ciuman indah namun akan Tetap tetap abadi. abadi. Lah iki. Loh, baik kok. Bener, Apik bener, bocah bener. kian. Loh, Arep digaya ngopo Mas? Klutuki duwe Lah. edukasi sing kuat lho banget. ngene Bos. Ya ampun. Awake dhewe iki omah-omah tak tau Ngene iki lho. Ngene iki sing Berdak. diarani saling menutupi dan melengkapi ngene iki. contoh masmu to, Bos. Hmm. Aku ki Iki paling biyen iki lek mblonjo kurang paling. Lho, piye to? Lek mblonjo bojomu iki kurang biyen. Los Pak Mas. Saulan to lho. Saulan ya tak wehi 10. Wah, padahal kowe iki nun sewu lho. Hmm. Kowe iki termasuk koordinator, Koordinator piye to Mas? pimpinan lho kowe. Nggih, nggih. Aku yang anak buahmu. Nggih. Kok 10 piye? Dan sampean Bojoku iki saulan yo. nggih. Selawe. 20 juta. Selawe juta. Masya Allah. Lho, Cak, Ra lho, iya lho. Raope bojoku nun sewu lho. Aku ah. weh, sik raupe nggih aku ah. Ya banyu kran ki ning kene rai gudiken. Jane turunan Cina apa piye Hmm. bojone iki? Raupe aku ah. Sikatan ki Fanta. Hmm. Raup pakai aku ah. Hmm. Sikatan pakai panta. Kemui Fanta, Mas. Masya Allah iya iya iya. Tenanan aku. Mandi. Adus ke ya. Terus Nggih, sewu. nggih, nggih. Kelek ranun sewu. Kelek rangge pokarai sweet. Hmm. Adus iki pokar suwit. Lek rangge kuwi kiri gudiken gini. Loh, Iya, iya, loh, iya. Masya Allah niki lho Pak, Hmm. niki lho. Ya ampun. Lah nek pas anu ngono kae Cawi ya. Hmm. Kayak nggih banyu aki biasanya. lah kira kemeritik Ora lah delok to glodok ya. mangsane. Yo, Tak ngambil tunggal. nanjake ibu-ibu ada Oke, warang oke. kono, Mas. Ben dadi wayang panjenenganku terpegang 3L, Pak. Apa kuwi? 1 L itu lakon. Oh. Kedua L itu adalah lagon. Heeh. L yang ketiga lucon. Nggih, Pak. Oh iya. Lakone panjenengan, lagone teng Pesinden Waranggono, Hmm. lucone kula kali Mas Betul. Lutu. Nggih, nggih, nggih. Sing L keempat lancar. Amin amin. Ah, amin. hmm. Tambahi L5. Apa kuwi? Sementing lunas. Oh, iya. Kuwi. Ayo Mas Padang. Dino. Nek kuwi padang kuwi. Iya. Ayo. Ayo. Sapa ki? Jajali, ambil. Puri ya, Pur. Anu, mau nek sing saya lho, aku sore tak delok ning gone siarane live jenenge kaya nek sing kesurupan. Heeh. Kesurupan piye kae masuk ngain. Heeh. Sapa mau? Pun. Mulai. Ah. Periksa. Oh, ya wis. Kae mau langsung nguntil pal. Dak. Iki wis sadar. Nggih. Ngambil setunggal nggih, Gus nggih. Nggih, Siap, carane. Jarane. Pur, ini ada Mas Jo. Klutuk sama Mas Jo. Kelitik. Roh. Wis mau ning kene bayu roh. Ya, antep nih. Tambah omong. Sembarang ngomong aku salah gitu. Kita mbok dudu wong yo ket mali go ning kene roh aku ning kene mrene dadak. Delok itu. Sak kedit ngene iki ya guna lho. Nah, Oh. arek-arek iki. Guna no kita. Guna. Sak juta iki lek rana 500 yo ora gelem lah kita. Ora Hmm. Ini iki. Takone Iya kere ya anu. kanggo nyangoni anakku. Jare anakmu 500. Tahun 500 dari mau 500 Kuwi iki mek rencana. Rencanae mbok umukne iki. Iki sak Sambemu. anu Mas, iki tak atur iki. Piye Ya nek. kudu manut aku iki lek ra manut aku wis. Lah ra manut jenengan wong melu Lah iya. jenengan mosok Berarti manut. awake dhewe ludrukan. Oke.
Ketoprak apa ludrukan? Barang Apa wayang wong? Ngejakmu piye wis. Manut jenengan kula. Wayang wong ya Mas ya. Lek ludruk kan Wah wis. Anu. Apa? apa? Wis Lho sutradarane kono kok. piye Wayang wong apik, wayang wong apik. Nari aku piye? Wayang kulit pun enten. Heeh. Nah, Ludruk awake dhewe wis tau, Pun. Sarip Tambak Yoso. nggih. Bandung Bodowoso wis tau. Pun, pun. Lek wayang wong kan durung. Jarang-jarang. Lakone tak gawe rabine Garut. Rabine wis sanggini ya Mas ya. Oleh apa ora? Rabine wis sanggini piye? Saged. Lek rabine wis sanggini ngesakne puri. Lah napa? Lah lairne geni tok ra bar. Sampeyan kok ngemati kok. Tak juwotos. Aku iki kayak kono-kono kok ya mik ngene. Malah sing penaki laire Anoman. Piye? Metune buntute sing dadi keri mbok ya. Kuwi enak lho sing rekasake langsung operasi. Apa? Buta cakil. Ha sing metu cangkeme sik terus nyantel piye le? Jahitane Dadi lek wis sanggini metu padang kritik. Ayo, ating kritik piye? Laire wis anggene sing MC ini Mas Darmaji lho. Piye? Lah rikata wau. Medalipun sang ponang jabang bayi bro saking sela-selaipun rikma. Enak ya. Kemedul. Anu Mas, Nggih, nggih. laire kok laire. Antaraja takon bopo ya Mas. Ya, antaraja. Lah mboten beto seragam ya, Pak. Ora usah seragaman. Awake dhewe ora usah seragaman wis apik lho Mas. Ya. Iya, Ros. Oke. Jadi siap. properti itu nomor 2 yang Oke. penting penampilan. Oke, Ngono lho. siap. Kuwi nyaput to dukom gudak gedek itu. Sampeyan dadi apa kuwi tak nyuwun pirsa kene lho. Lah, aja kok kesusu anu lho. Modelmu kaya wong kena penyakit ngono Iya to, to, Mas. Mas. Kancane sehat kene ya to, Nduk. Ngono. Hmm. Kono nyuwun pirsa, tangkot. Coba. Ceritane ngene. Sampeyan dadi Antaraja ya, Mas. Oh, kula Antarja. Antarja. Oke, siap. Puri sampeyan dadi bojone Gatotkaca. Pergiwa. Oh, HP. Pergiwa pawakne halus lho, Pur. Lek dadi halus, ora kok nyente-nyente kaya awakmu indah. Terus halus. Pak. Pergi wae ki alus. Nek nyente-nyente iki pergi terus. sampeyan Gatotkaca. Gatotkaca. Jan dijak momongan kok ndak konsentrasi blas. Ceritane ngene lho, tak critani. Angel ngucakmu kok. Gatotkaca lagi andum katresnan karo Oh, gandrung. Pergiwa gandrung. Oh, oke. Ketekan Antaraja. Lah, tuk terus ndak Dadi enak. Antaraja takok karo Gatotkaca, ngono lho. Dadi sik Wah. pertama Gatotkaca gandrungan karo. Dalang iki mesti Oh, paham iya ora to, usah nentang. Nah, Kowe nyapa nyapa lho, ngopo? Gatotkaca. Kaca-kaca ya gagah. gagah no. Endi? Kotang Antakusuma mundi? Kotang Antakusuma. Aku nutu kowe. Ora usah digawe, ora apa-apa. Ora usah ngangge. Yo. Ora. Iki enak Rafa, sementara enak properti iki nganggo iki wae gak apa-apa. Iki Gatotkaca iki bar becek gitu. Yo kuwi edok-edoke probo. Yo. Ya wis tak podo. Wis apik. Yo, dhisik tarinane nih, Mas. Tarinane Gatotkaca. Yo, arepe metu. Kangge anu, Mas. Dendrungan kae lho, Mas. Yo. Teng plung teng plung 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 plung. Gandengan. Yo. Wis, Mas. Ning kono lho, ngarep kono lho. Kono. Teng riku sampean sing genah. Lah, yo. Mas klitik. Sampeyan golek apa to, Mas? Kula tak golek tukang rias to. Wah, ini lagi rias lagi to Gatotkaca. Ora iki wis ketok Gatotkaca wis ketok ngangge probonan kaya ngono. Wis mending kok. Yo. Kling plung ae. Yo. Hop. Hei. Kuwi jane Gatotkaca apa Sengkuni? Gatotkaca iki ngene terus dodone iki dibuka ngono lho, Mas. Dadi ketok gagah meneng ngono. Piye? Wongku ngene kaya Ora iso mbok kongkon diomong ngengkel aku ora iso kok bakal ngengkel. wis diwenehi Prabu sing gunang ngene kok. Berarti digunakne no. Gunane iki piye joget iki aku ora dong kok ngengkel sampeyan. Joget iki ning nong ngono. Lah gagah. Wah. Lho, kok ndak umum Kowe iki. Kowe gak
Kuwi apa kuwi? Kowe Gatot Kaca iku kudu gawe kotak. Utang Kontrol untuk semua. Kabure kotake pawekmu aja gitu. Kuwi kotange sapa to, Mas? Sing penting iki enek kotak kontrol semua. Oh. Iki kotange untuk semua. Walah. Ya ya. Ya, enggak apa-apa. Piye juga piye? Ben ketok anu tenan ngono lho. Wah, Nah, tipu taes. wis isih. Enggak apa-apa. Jogete ndak iso apik lho, Mas. Jogete piye? Jogete mlengkung kaya Contohnya Joget iki lho piye Pak Eko? jajan joget ana. Enggak, Gong. Iya, Anu, iya. Gong. Cuma Gong kedanganmu iki aku Iya. malah seneni iki. Pop. Wah. Jabang Piye ta, bayi. Bos? Wong lolok. Joget ki kudu enek teorine lho, Nek. Ngene lho, Nek. Ngene. Atut. Dadi gah kok kayak kotang. Mangkemu aja. Sampeyan nyontoni sapa? Sampean Garut Kaca. Lah nanti sampeyan sing joget sapa iki? Aku Kudu gawe kotak. Ontoku semua. Ae. Ojo. Aku wis gawe kaos kaki tumpah padha kacermo. Lek kotange aja mangklekmu. Ora anu. Disawang dhisik. Dadi Garut Kaca iki Ya, contohnya. lah, iki gagah ngene. Madepe ke sana. Lah, iki pedangan lurus. Wah. Nah, gagah ngene lho. Le. Ne. Kowek jero. Ngono. Yo. Ya. Ya. Miber. Ngono lho. Hop. Jas. Iki lho dicontoh. Gagah koyo ngono. Dadi pertama iki tung dlang. Tang ding tang deng tang tung jlang. Jlang itu ku mau curhat. Sepatu mobil kesoteng gitu kan. Ayo ya. Contohnya. Yo dicontoni koyo ngono apike kok. Jajali. Apa nono kok kulo ngene-ngene ya? Hah? Contoh nono karo lingguh ini aku. Oh iya, sik gulune pacak golu. Asem iki. Kono, Ayo. latihan juga, Cek. Gagah. Yo. Gulu dhisik. Sun. Tak tung jlang ber. Loh, hop. Kok mingkup kaya layangan kena udan. Gagah lho Garut Kaca kok mingkup. Lah, pergi wae metu. Tang. Ngrekata sang Gatot Kaca kinon. Lek kono sulukan, awake dhewe obah. Ngrekata sang Gatot Kaca kinon ngono lho. Wah, goblok kowe iki jeneng. Ora tau ndelok wayang opo piye kowe iki? Delok wayang tapi dalangnya awakmu melu goblok aku. Ngrekata sang Gatot Kaca kinon. Mama, nganti Mas Ridi kok suwi meneh. Mapake ngarep soto. Aja suwi-suwi lho, Mas. Iki Mas Rudi ngenteni kesuwen iki ngene kene. Pangkat dinteni ya. Mas Ridi, Mas, suwi meneh jare piye to? Aku joget lho kok. Lah wis to. Malah mang ngrasani wong ae iki. Ngrekata sang Gatot Kaca kinon. Mapake ngarep soto.
teka pira Kresna partomana airmu jiwang wangis munggar cita. Pur. Nggih. Pangendi alus garwaning pun Kakang Yajeng. Garwanipun Kakang. Kurang gede. Garwanipun Kakang Yajeng. Kurang gede ditingkas. Kurang gede ditingkas. Garwanipun Kakang. Kaya anu sampean kelingan pita sing lawas kaya hete rusak. Iya, garwanipun Kang biasa. Garwanipun Kakang Yajeng. Inggih, Kang Mas. Ya wis. Loh. Ditakoni. Tekane piye kok? Apa kowe tresna tenan karo aku wong ayu? Apa kowe tresna tenan karo aku Diajeng? Kula tresna mboten karo. Lah kowe tresna apa ora? Lah duka ngene. Ora tresna biacok. Ya om karo garwane ya tresna. Oh nggih. Lair terusing batos kula tresna kalian panjenengan. Bilih wonten menapa nalapanipun kula namung nderek panjenengan Kakang Mas Gatot. Anu kuwi ngomong kene kok, ngomong kene. Jenengan mawon, Pak. Tak contoni. Lha dawa ora mlebi. Bae demen apa sing dawa? Ya. Ah, Tegese omong-omongan sing dawa ngono lho. ora gor dawa Salaman. Dawa tapi gede. Dawamu sepet. ora. Ora. Apa kowe tresna karo pun Kakang Diajeng pergiwa. Lair terus sing batin kula tresna kalih panjenengan Kang Mas. Lho, Garut kaca ora guyu. Lah baru leh nomor mrene guyu to, Bos. Semono uga aku ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe Diajeng pergiwa. Menapa saestu Kang Mas? Lagu rono. Kuwi kaya mangkono. Nah, ditututi. Wah, lan nututi kok kaya satria ngangge jangkaan sing apik lho, Mas. Lan nututi kok kaya nututi mboke ning pasar. Asem. Kaya ngono. Ini yang saya. Ah. Umpama ora ana wong akeh. Langsung tak cis tipis-tipis. Ayo. Diajeng. Panjenengan menika napa tresna genti takon. Jenengan menika napa tresna kalih kula Kang Mas? Aku tresna banget karo kowe Diajeng. Paribasan ana wong ayu sak njabaning dalan ora ana wanita sing tak tresnani mung kejaba kowe. Pergiwa. Rido mawur awakmu ngomong-ngomongan ketekan Antaraja iki lek ning wayang disuluki ngono lho. Lek dadak-dadak bakal mie godhog ya. Rido mawur mangawur-awurahan. Dengarane ngajurit gong maguru gongso. Tetek kadya botolawar pangriing Turanggesti. Lahing ngono to wau. Salebetipun andum katresnani Sang Garwaca kedadak praptanira Raden Antaraja nggena ngupadi ingkang Rama Risang Mrekudara. Kodok tantang. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Hei. Seto, piye to iki? Hei. Ganjing iki. Aku suluk terus kowe mobal rabut ngene apa jauh? Lah bumi goncang-gancing. Berarti kan lindu. Kuwi sulukan nyok. Iya, Des. Wong sulukan kok padane kok marane pegel jane. Kuwi pijet. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon.
berginjang ing alis risang maweh gandrung ing wayang omong-omongan. Kabar piye, Mas? Apik, Mas. Kowe iki ya meneng ae to karo Masmu ning kene iki. Ya aku ora ngerti lah sampean. Lha kudune lak yo ngomongi, Ya ya apa ya sepurane ya ora. Sesuk lek neng apa-apa aku yo jaeng. Dadi ben enak. Ngono. Dadi neng apa-apa ki awake dhewe serumpun ngono ya to. Becik to? Iki mudin ndi? Asem. Wayang ngomong-ngomongane ora kok omong-omongan ngono. Omong-omongan. Oh, Jare kon ngomong-ngomongan. omong-omongane ya omong-omongan wayang. Ngono lho, omonge wayang ngomong dhewe-dhewe. Ngono lho. Kowe iki jan masuk mendo-mendo. Kowe iki ya angel Aku iki. ya Awal cinta. aku pancen kowe manut awakmu. Aku wis manut kancane kowe yo engkel ae. Ngecak awakmu iku. Kudune yo ngerti gawean iki. Jajane yo nyambutke yo tenanan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Masyaallah. Kok Astagfirullah. Astagfirullah ki Kok iso kalah. istighfar? Lek kalah ki astagfirullah. Lek menang alhamdulillah. Menang tapi. Oh iya. Maksudnya wayang ngomong-ngomongane ora kok omongan. Omong-omongan. Ceritane Raden Antaraja goleki ramane Raden Garuda. Ramane Raden Werkudara takok karo Garukaca, Garukaca ndak percaya dadi geger. Oke, nggih. Ngono. Kuwi sing wedok rene, cedhek rene. Kowe anu. Pundi Pak kula? Kene tak pangku kene ngono lho. Ah. Jane dalang apa germo ae. Ya ning kono ora kanggo ya sik ben ning kene Ya ngono. wis pangune ra apa-apa pancen yo ning kene iki gratis. Ning gone pesona iki bayare akeh. Wala ta Gus, padhek Gus ngaku. Sopo jenengmu Gus? Yen Aku kowe kok takok mau marang mumet. jenengku aku Raden Garuda. Wala ta suke kene. Eh! Kok cakil iki jenenge. Antaraja. Lho suarane pripun? Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu para. Tak tambahi 50 ijolono. Piye? Sampene sing dadi Bathara. Antaraja. Nah iya Yo kebetulan. takon yo, serius. Kowe lah ta Gus. Sopo jenengmu? Aku Satria Pringgonane Raden Gatut Beling. Lho, Garukaca. Gatotkaca. Garukaca ki nek gedhi lek cilik beling. Gatotkaca. Bar- Kowe ana dalan aku bakal goleki bapakku. Bapakmu sapa? Kowe lah tak kowe ora ngerti. Bapakku, Yo gini kowe ngadang-adang ana ing tengah dalan, kowe ngendhek aku. Apa kowe sugih kendel wani? Kuwi lek Baladewa. Antaraja iki pawakane ora ngono lho. Lah, salah neh. Aduh. Mumet tenan ngene aku iki. Bapakmu sapa? Dalah begegek ugek sak dulito. Kuwi ngono omongane semir. Aku goleki bapakku, Bapakmu sapa? Werkudara. Werkudara ngono kuwi bapakku. Yen kowe ngaku kuwi bapakmu, kuwi dudu bapakmu. Kuwi ngono papaku, Kuwi ngono ayahku. kuwi papiku, Kuwi babeku. kuwi ebesku, Kuwi my father. kuwi ayahku. Ya wis. Kontenteane ngomong yo wis. Ayo kowe ana dalan, Kowe bisa golek bapakmu yen kowe wis nglangkai bangke. bakal tak nggih bendang slamu ning papan kene kuwi. Tentoke kowe Werkudara. aku sing entuk-entukane wani. Mas. Ho, ha, hey, ho, ho. Yaut. Ho, ho. Hey. Awas. Kok. As edit no is. At. As. Ha, hitlas. Right. Ambles bumi. Mas. Ambil bumi. Duh. As. Entenono Gatotkaca. As. As. Ayo. Gatotkaca. Tanding ngono Antaraja. Aja mau kowe sing maju ning papan kene. Ngene, Pak. Hah? Kok nggih disemprot ini? Ngene lho Mas. Ceritane Antaraja ki lak putune Antaboga. Antaboga ki dewane ula. Nah, dadi
Antaraja ki putune, otomatis Antaraja ya duwe kupas. Nah, ngono. Duwe sumbur. Dadi sembur wong Putune kuwi ula kok. Sih, mbok alang-alangi lakuku. Bakal tak sirnake kowe Gatotkaca mati ning awas. Oh, ah, oh. Ambles bumi. Oh, ambles bumi. Sawengi ambles pindho. Gatotkaca. Ayo. Maju kowe. Maju Gatotkaca. Aku tak ganti Antaraja. Piye to, Mas? Aku Antaraja. Terus Gatotkaca ini Mas, klidik. Wis pakane nang salin ngene. Oh, wis ngono. Oh ya wis. Oke. Wis Mati saka tangan. Antaraja. Tanding ngono Gatotkaca. Ora ana tinane Antaraja wedi karo Gatotkaca. Oh, bakal mati ning aku, wis. Oh, ah, oh. Ambles bumi. Ayo, Antaraja. Metu. Lek mau golek banyu ndi, Mas? Masyaallah, golek dhewe. Kok singgah. Golek dhewe kono lho. Kok singgahne dekmu. Lho ora, golek dhewe usaha. Ambles bumi. Weh, ejian. Kang Mas Gatotkaca. Diajeng wergiwo. Ampun ngantos kalah nggih. Karo aku sing banget tak tresnani, aja nganti kowe taket marang pun Kakang diajeng wergiwo. Inggih Kang Mas. Diajeng wergiwo. Kowe nyisya sawetara diajeng. Inggih Kang Mas. Yen nganti ana apa-apane, besetting kulitmu pun Kakang bakal kelangan marang kowe diajeng. Hus, ah, oh. Diajeng wergiwo. Inggih Kang Mas. Kowe banget tak tresnani diajeng. Kula nggih Aja nganti kowe nusul anggonku peperangan. Tak mungsuhe Antaraja. Hus, ah, oh. Ah, wergiwo garwanipun Kakang. Kowe aja nganti nusul anggonku peperangan ya wergiwo. Osa, oh, ah, oh, merdeka. Merdeka. Pergiwo, Inggih Kang Mas. dina iki pun Kakang wis merdeka, Pergiwo. Oh, alah kok ibu cakmu merdeka bareng ah. Lah kudune piye ta? Rasa jajah merdeka. Oh, langsung perang. Wah, Antaraja bakal sirnake. Ambles bumi. Ambles bumi. Ayo. Hei, Antaraja. Ayo, susulen aku ana ing awang. Aduh. Tuh, Pak. Manukku kepelintir. Hei, Antaraja. Ayo, nusul kowe ana ing papan kene Antaraja. Hei, Mibro. Ayo Mibro. Oh, wis susulen aku ana ing awan-awan. Antaraja. Ayo, kowe munggah yen kowe Jatriya. Munggah. Mudina, Cuk. Piye to? Kosok kleru terus. Lah kok meneh ning dhuwur lho gedhe jane. Nek kok dalange lho. Lah kalau kote ning dhuwur iki bos. Ngene lho. Ceritane ora kok menek. Gatotkaca itu punya kelebihan sendiri. Nah, Gatotkaca itu punya kelebihan iso mabur. Lah Antaraja iso ambles bumi. Jadi Gatotkaca iki mang mabur. nah ngono. Ngono lho. Ora ngerti kok. Ngerti apa ndak maksudnya, Mas? Ngono kuwi didelok ngono lho. Wis kok wayang omongan ritek aku. Wong sampean ora ngerti sejarah, kudune lah ya ditakokke. Lah iya to. Ngono kuwi lak kudune piye ben apal. Antaraja ki paling ora iso mendelep. Ya glagepan aku. Kaget lho. Dhuwur glagep manuk mung kecepit. Gemblong. Lah iki lho, Mas. ngawur iso mbok Oh, gerujuk. masa digrujuk sak anune lho, sak adah lho. Nek aku terus gak apa-apa kotange Bunarti. Terus kayu mesake. Ngawur ae. Ayo, kono dadi aku Kembang, tambani oh. cacah sik dulu Ngasuh.
Ngaso piye kadung ngene. Wah, matane tembus bos iki. Berdua, Pur. Ayo, Pur. Ama Pergi wo. Iwang. Pergi wo. Aku tak ambles bumi sik. Peksiku kademen. Urat. Iya. Ya, pelok deh. Ya. Ya, Iwang, di sini Iwang. Pergi wong. Wes bubar. Bang Ayangnya wes. berdua. Aku kepengin kowe nduduhke rasa tresna marang aku. Oh, ngono to. Kan ditembang. Jangan lodo niku. Apa kok kate tembang sana? Aku gendok ya, Pak, ya gendok. Ya, berdua ya, Mas ya. Nggih, Bos. Sama berdua karo Iwang. Kowe etopel wong lekan kelek momongan. Iki blondong napa Mbak yo badhe pindahan. Ampun kelapan sampeyan ampun kucimon kula rada anyaran ditinggal lupa. Awan-awan ngoblong awan nunduk kanggo ora pati penting. Neng Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jasu balan kepenana yang kami. Terus ke. Pergi wong ngidek jangan lodo. Kowe nyatu ya-yaan. Lah di gelandang Mas Kluthuk niku wau. Kita ayu ya. Ya. Jangan lodo ya. Oh, jika melodo tok. Diaturake tembang ya, Nggih, Bos. tombo kangen. Tombok kangen yen rasa tombok kangen ya wena ganti tombok tipes apa iki. Diaturake sing kepenak ya tombo kangen. Ya, sigrake Mas. Ora usah jajal aku percaya karo kanca-kanca musisi Mas. Musisi wis jos. Enggak, diaturake. Ya. Yo. Masuk wes lali
Wah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Pak Eko. Waalaikumsalam. Niki dalu kula kapatah Bu Nati supados paring tausiah. Ing dalu menika Biasanya mereka tahu isin apa tahu? tausiah. Oh, tahu siang. Mbak benih badhe ngaturaken tahu bulat. Mboten. Kula namung titip puling kemawon kagem Bu Narti sak keluarga. Nggih. Nggih, mugi-mugi kemawon menapa kajat niatipun kabul. Amin. Insyaallah ingkang dipun jangkah dipun ridhoi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah wong sedekah mboten lempoh, ora roboh sansaya kokoh lan bakoh. Amin. Kulu makrofin sedekahun inama a'malu bi niatipun Bu Narti insyaallah dipun catet ngamal jariahipun dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kulo Mas Rodok. Lah iso ki gandolono sarunge ustad ngene iki, ngono lho. patane kok gandul. Maksudku gandoli sarung iki. Ora mau gandul Ora ngono. digandoli ngono. Astagfirullahaladzim. Kok gandoli sarung kok Ora ngono lho. ngono. Iki mau nganti bingung golek serban klambine berarti tak gowo neh. Terus Iki mau klambine Rizal ya tak ge. Ya. Alhamdulillah, semoga-moga Pak Samin seneng. Biarpun beliaunya itu pun teng alam barzah, teng swarga insyaallah niki bengi niate nyenengke Pak Samin. Nggih, amin. Wong kuwi yen duwe aja medhit, aja pelit, mergo Gusti Allah len menehi umate ora gelem didudoh-dudohke, tur ora gelem nyemayani. Nawaitune nek niate pengen bagiake, mulyake aja nyawang ngenteni duwe. Ya. Terus ya Mas. Terus nah aku tak salin neh. Heeh. Iki Pundutane bengi aku nggo salin akeh salin. Oh iya iya. Pundutane anu Mas. Pundutane almarhum. Iki lho, apa iki? Iki apa iki? Serban Pusaka. saka matamu. Ayo. Prengat prengut tadi mikir apa sangka uang ade tanpa guna. Sing ora kena dipisahke Mas. Napa, Bos? Iki kelangenane almarhum Samin. Nggih, nggih. Nggih, almarhum Bapak Samin ngersake podang kuning. Podang kuning. Ya, kuwi harus Nggih. kuwi lagu wajib lho. Nggih. Anu, Ki mergo oh iya bener. Biyen ki nalika tasih teleponan kalih kula, Bos. Anu leduk, jeluk kula kan le to, Bos. Nggih, nggih. Leduk aja lali iso milih wayangan Bapak mesen podang kuning. Yen nggih, yen ra iso engko ganten podang ijo apa podang biru. Wong lagu kok rumah aku kok. Ayo Lagu diaturake. podang kuning menika kula aturaken dulur kula lanang, Bos. Sapa? Kang Ribut juragan Grameh. Lah kene mau yang ngersake tembang Nggih. kok. Nggih niki wis pokoke matur suwun wau kula teng griyane teng daleme pun cepaki Grameh. Waduh, duh, Pun ngoten. nggih, matur nuwun. Lan salam kula kagem dulur kula wedok sing teng Norwegia. Wah, duwe Nggih, makasih. Anu dulur wedok Mbak Yuku, ya adikku ya kancaku wis makasih wis tukokne pancing makasih kok Norwegia. wah. Wis. Wis. Sampun, Mas. Wis ngono tok aku Enggak. meling ngono. Podang kuning Mas, diaturake. Ya. Langsung iki apa? Anu langsung glundung ya kowe. Ya langsung nembang kok dadak teko langsung. Bawa saya piye ngono lho, Mas. Bawa minggat. Ya. Anjeli wani lho Mas, kuwi rumahmu Wis dibojo kowe. Urung. Oleh sampeyan ndek bojo, bojomu gawang minggat mbok nesoni ngene. Ora lah. Ora. Seneng kok diseneni. Seneni nesu dilu nesu nesu neh. Ya niki langsung langgam ya, Pak. Oh. Wah, kok kayak ngene barang. Ya ngene sopan. Iya. Jajal suaramu bisa piro? Apa? Jajal sik dites suaramu sepiro kok. Iya. Kok nesu. Oh, buala lho ya. Soal. Eh. Lah piye to, Mas? Ndak krungu lho aku.
Ngono kok ya. Ya ora ono sik to, Mas. Esok awan. Esuk awan. Heeh. Ning omah wis ora krasan. Kok nesu to jan iki, Mas? Mesti kakek jangan tulu gini. Ayo serius. Ora tenang iki, tenan. Terus ke ya? Nggih. Ya. Wis tenan. Buka celuk ya. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Mobeng-mobeng adunku goleki ora rasa awan nganti wengi. Sawang mencok ning papan rindu suka kadungan sarawi ngoceh agawe pikir aku kone asawang tambah manis tiba bunga yen kelakon nyanding kejiwaan yen si padha andutut ati kepranan
tutut ati kepranan ora menjung ati ikutan saya telah sempikat pulut tendo. Hey, Matur suwun. terima kasih. Tol cain Acai catul caci, aku tul cari banyak doke bacul karek siji. Mia Aprilia. Tul cai acai catul caci, aku tul cari banyak doke bacul karek siji. Mas Luduk. Yap. Iki spesial dari temen akrabe panjenengan. Oke bos, Panjenengane Mas Ribut. Nggih. Ngersaki apa? Dewa Tresno. siap. Aja meneh kok Dewa Trisno, Dewa Ruci tak lakoni. Pak. Kok mesti. Mi, Mi, gandengane karo Mas Luduk Mi. Mi. Nggih, Ya. Mas. Dalam. Neno. Ya wis. Putih. Iki vokal. Ya. Neno nane. Nano nani, nano nani. Kok ndak enak nunu Ayo diaturake. Dewa Tresno, monggo. Ya. Iki garape Mas Oh, Rudi iya. Gareng, ya matur sembah nuwun. Yo. Iki lho, sama aku kawan. Ya. Iya. Yo yo yo. Tiga. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang kira wis sekarang dekatku. Kecepul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Sewu cara bakal tak lakoni. Yen mangkono ya bareng ndonga hanya nyuwun marang Dewa Tresno.
Aku sayang, aku cinta padamu. Ora kira wis kasep tegaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Pingin aku weni sewu cara bakal tak lakoni. Yen kono ya bareng ndonga ayo nyuwun marang Dewa Tresna, ayo nyuwun marang Dewa Tresna. Wah, hebat matur sembah nuwun, terima kasih. Mas Ruduk, Dalam niki sampun sawetawis dangu nggih Mas. siapa itu? Nggone guyon-guyon Oke. gojekan Oke. panjenengan kula kalih Mas Kritik. Nggih. Mbok beli wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Sami-sami Pak Eko mbok beliaken kula gegojekan niki wonten kaladoe ngatur kula nyuwun duwe samudra pasami. Mboten duwe niat ngelokke, Nggih. melecehkan ing kabeh niku semata-mata Un- nggih Untuk menghibur Untuk sedaya menghibur. penonton ingkang dalu menika rawuh. sing langkung baken mugi-mugi ninikake kemanten saged atut runtut. Amin nggih. Dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Bu Narti nggih pinaringan kekuatan le momong kalian putra wayah. Terus nggih. Terusaken perjuanganipun Bapak Bapak almarhum Bapak Samin. Nggih. Napa sing panjenengan Nggih aturke tetep lah Mas? Bos, muga-muga Dole Rizal tetep dadi temanten sing awet, tetep Amin. tresnani marang garwane. Amin. Semono uga garwane ya tetep tresno karo Dik Rizal, dadi temanten sing awet, dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semono uga Bu Narti insyaallah muga-muga diparingi kuat, diparingi waras, diparingi panjang umur Amin. lan Bapak Samin muga-muga suwarga panggenane. Muga-muga sedaya kemawon sing mirsani selamat, Pak. Sing Nggih. dodol selamat, tanggo teparo selamat, sing tangkap selamat, sing nangkap selamat, dodol aqua selamat, tukang son selamat, kabeh selamat pinaringan berkah-berkah sang Gusti Allah Subhanahu wa Nggih. taala. Sik iki ana pamundhut sing mantau Mas ora pamundhut. Nggih, Mas Duwo sralalala Jeporo iki ya mirsani liwat Ah, streaming. nggih, Mas. Dulur-dulur sing liwat streaming ya Mas. siap. Nggih. Terima kasih nggih Pak Eko. Matur sembah nuwun. Terima kasih. Insyaallah kapan-kapan panggih malih Mas Siap. Ruduk. Sembah nuwun, Yo, terima kasih. Ayo, Nduk. Terus Nggih, laku, nggih, Nduk. nggih.